Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang lare-lare, pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat nggih. Pelajaran basa Jawa saiki alhamdulillah sampun mlebet ing wulangan 3. Nah, saniki Miss badhe nerangke wulangan 3 halaman 3 sekawan. Yuk bareng-bareng bukune dibuka. Lare-lare saniki Miss badhe jelaske halaman 3 sekawan sing C sing nomor setunggal kanggo nandur melon butuhake sawernane piranti. Artinya, untuk menanam buah melon membutuhkan beberapa alat. Dasa namane butuhake yaiku merloake. Persamaan kata dari membutuhkan ya memerlukan. Nomor kalih, nandur melon kuwi akeh banget mumpangate. Menanam melon itu banyak sekali manfaatnya. Dasa namane mumpangate yaiku kegunaan. Manfaat dan kegunaan sama-sama memiliki persamaan kata. Nomor 3, kanggo nikelake asiling among tani. Artinya untuk menambah hasil dari petani. Dasa namane nikelake yaiku ngluwihake. Nomor sekawan, kanggo ajange nggegulang babagan ngilmu tetanen modern. Artinya, untuk mencari ilmu bertani modern. Dasa namane nggegulang yaiku golek. Dalam bahasa Indonesia artinya mencari. Nomor gangsal, tanduran melon butuhake sinare srengenge kang cukup. Dasa namane sinare yaiku cahyane. Dalam bahasa Indonesia artinya sinar. Nomor 6, nandur melon butuhake maneka warna piranti. Artinya, menanam buah melon membutuhkan berbagai macam alat. Piranti dasa namane yaiku ubo rampe. Dalam bahasa Indonesia, piranti dan ubo rampe artinya adalah alat. Nomor 7, lemah dileremake nganti 15 dino. Artinya, tanah didiamkan sampai dengan kurang lebih 15 hari. Dasa namane dileremake yaiku dinengke atau dalam bahasa Indonesia adalah didiamkan. Nomor 8, pangolahe lemah tataran kapindo yaiku kanthi ngambali maculi. Artinya, pengolahan tanah yang kedua yaitu diulang dalam mencangkulnya. Dasa namane ngambali yaiku mbaleni atau mengulang. Nomor 9, kanggo nyirami lan kanggo ngencerake rabuk. Untuk menyiram dan untuk mencairkan pupuk. Dasa namane ngencerake yaiku nyairke. Dalam bahasa Indonesia artinya mencairkan. Nomor 10, sabanjure ditancepi piting banjur ditutupi plastik ireng. Setelah ditusup dengan lidi, kemudian ditutup dengan plastik berwarna hitam. Dasa namane ditancepi yaiku disunduk.
Lare-lare sakniki sareng-sareng sinau aranane woh-wohan nggih. Woh-wohan dalam bahasa Indonesia artinya buahnya. Jadi sebuah pohon yang memiliki buah, nama pohon dan nama buahnya. Kita bahas yuk. Woh aren jenenge kolang kaling. Woh nongko jenenge gori. Woh turi jenenge klentang. Woh jati jenenge janggleng. Woh pucung jenenge kluwek. Woh gebang jenenge krandil. Woh kesambi jenenge kecacil. Woh gembili jenenge kathah. Woh kandel jenenge gandhek. Lan woh cengkeh jenenge polong. Alhamdulillah nggih lare-lare, niku wau materi basa Jawa ing pertemuan sakmenika. Sing pisanan yaiku sinau dasanamane, sing kapindho yaiku sinau aranane woh-wohan. Sampun cekap anggenipun Miss nerangke, menawi lare-lare enten sing badhe ditangletke, monggo saged WhatsApp Miss Elina utawa Miss Ani. Cekap semonten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Parang lare-lare.